mendudah tembang-tembang yang lama, Pak. Oh ngono. Kula niki kula goleke tembang plong ini mudah-mudahan dengan kerjasama tongkat estafet dengan kepemerintahan yang berkaitan dengan BUMN yang selalu menggelorakan dan mengedukasikan, mengajak generasi bangsa untuk lebih menjadi masyarakat yang sehat, menjadi masyarakat yang hebat, yang cerdas. Mula kula gaweke plong. Plong niku longgar. Insyaallah masyarakat dalu niki longgar, tidak ada yang mengkonsumsi adanya narkotika. Niki, Pak. Tembang adalah sebuah edukasi. Pembelajaran. Iras. Lah iki nek sampean kan tujuane tembang iki lak pembelajaran. Iki, Mas. Wis saka dari segi joklitik. Nek Mas Joklutuk nika mboten wonten seginipun nika. Plong iki maksude segimu piye? Segimu. Segi 4. Loh, segi 4 biamu yo iso. Segi itu datekan apa piye? Sorot pandang. Sudut pandang. Tegese wis plong. Desa Jati. Jati. Nggih. Wis plong nyatane bengi iki bisa nggelar budaya wayang kulit. Alhamdulillah. Dalam rangka siji memberantas narkoba dan juga PHBN. Wah, elok. Dan juga istimewa. Istimewanya napa, Mas? Memang Desa Janti ini salah satu tolak ukur barometer Jati. Desa sing mawa tatanan, tontonan mawa tatanan. Nggih. Penonton tiga hebat. Ini ada beberapa kubu. Kok ada beberapa kubu pripun? Sing lenggah ning pendopongnya pejabat. Iya. Masyarakat yang hebat. Umum, JJJ. Masyarakat umum yang taat dan ikhlas, lenggah tengandap. Iki enek wong delok wayang kaya delok bal-balan ya enek. Loh, ning tribun. Apa enek? Ya ning dhuwur kaya wong loro kaya. Lah kowe iki mripatmu kok nrutus to kowe iki. Apa-apa kok eruh to? Kowe iki mata copet apa piye kok? Kae ora ndelok wayang, kae karo benake gendenge sing mlorot. Ora ya pancen ya ora nonggone. Jane iki dagelan matane iso. Ngene iki iya, ngene iki kudune bersyukur penontonnya luber. Langsung delik. Ini kehebatan Jati, Pak nggih. Jati. Jati napa Jati? Nek tulisane pancen Jati. JATI kalau dibaca Jati. Jati. J itu jadikan teman hidupmu sampai akhir hayatmu. Bener, pejabat dekat dengan masyarakat, masyarakat melekat di hati pejabat. Lah itu A itu adalah amanah. Amanah yang diemban pejabatnya insya Allah akan diberikan oleh warga masyarakatnya. Tidak ada jiwa nepotisme dan tidak ada jiwa korupsi karena kepentingan masyarakat dari rakyat untuk rakyat. Itu adalah ikhlas. Ikhlas mengemban amanah masyarakat, ya ikhlas dari masyarakat, pejabat ya ikhlas dari masyarakat sesuai dengan porsinya masing-masing. Mula iki diarani masyarakat sing ikhlas. Ikhlas. Sing entuk lenggahan ya lenggah. Lenggah. Sing ora entuk lenggahan ya jumeneng. Jumeneng enek sing lingguh ning gone iki pager iki. Nah, jejer lingguh dari disalangokne malah kaya foto KTP. Ya ora apa-apa ta kaya. Itu demi mekare budaya. Niki wonten ngandhap, aspalan. Enten sing wedi-wedi pasir-pasir. Ning wedi-wedi pasir-pasir. Hati-hati nanti kalau ada pepatah bahasa Inggris mengatakan piye, Mas? Little body. Apa itu? Silet gatal kelebon wedi nanti. Kowe ya. Ayo nek angger kukur-kukur ketok. Heeh, kowe mung lek Jati utawa Jati. Jadi, Pak Lurahe Pak Triambulanto. Tri itu adalah tri telu. Heeh. Telu, Pak. Genahno mumpung telu iki pejabat, masyarakat dan juga keluarga. Yen iso diantekne neh tiga penjuru itu yang selalu diutamakan. Siji Gusti Allah Subhanahu wa taala, sing keloro masyarakat, yang ketiga kalinya adalah keluarga. Budidaya untuk menjalankan masyarakat nyenyun marang Gusti Kamurbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mula Pak Tri kuwi selaku pemimpin desa, mula beliaunya tetap amanah. Ambulan ini kendaraan. Kendaraan. Ya benar, ambulan itu kendaraan. Ambulan. Jadi beliaunya itu secara motif apa jenenge filosofi nih kayak kendaraan. Jadi celuk masyarakat rono ya budal, celuk masyarakat kono ya budal. Jadi Mbah Lurah itu mementingkan kepentingan masyarakat. Tidak mementingkan diri pribadi. Iki mek jarwo doan, niki mek kata-kata salah kata positif.
Ambulan, Pak, tapi juga aja ambulan kendaraan lah, Pak. Ya, maksudnya ngene lho, ambulan kuwi lek kendaraan sing ngene, cara Pak Lurah kuwi lek ngrangkul masyarakat ora mung sing seneng tok. Lah nggih, Sing susah ya dirangkul. sing lara ya dirasakne. Lah, diperhatikan. Diperhatikan. Mula tembunge wong susah kuwi kepiye preso dadi bungah. Wong yen wis bungah kepiye awake dhewe iso terarah. Nek wis terarah dadi pejabat kudu amanah. Amanah. Nek wis dadi duweni jiwa sing terarah dan amanah, setiap punya kaki untuk melangkah itu harus jelas-jelas yang terarah. Mulane penonton sampe nimbane warga makan sak Medan besok bakal pinaringan berkah barokah. Amin. Punya lidah yang basah. Kagem maos Al-Fatihah. Nah, mergo sok yen wis dadi layamul kiamah, insyaallah dadi jenazah, atine iso bunga. Gini kuwi. Iki lho, Pak. Hidup budaya dengan indah, hidup ilmu dengan terarah, hidup agama semakin barokah. Hidup olahraga semakin bergairah. Hidup dengan istri akan huwa-huwa. Kowe iki kok mesti teko kono to. Iki bahasa iki bahasa sing intelek ngono lho. Tegese huwa-huwa itu selalu berkomunikasi. Alah Ora satru. Mboten ngoten, Pak. Kowe karo bojo ora komunikasi, karo aku ya ora komunikasi. Heeh. Wong jenenge kula kali niki, Mas. Dulur lho kowe Dulur iki. nyambut gawe iki takon komunikasi ben ora dadi miskomunikasi. Heeh. Paling tidak awake dhewe iki pelaku budaya yang menjadi jembatan untuk pemerintahan setempat. Kula ijane Ya no dadi media. Lah, kula ijane ya pengen komunikasi. Lah piye? Tapi beberapa bulan ini kula niku kan nyuwun sewu lho, Pak. Kan marak-marak di televisi itu marak-marak penipuan, Pak. Oh ngono. Ya, penipuan lewat nomor HP. iya bener telepon, Nah, SMS, WA. Dan alhamdulillah bojoku ki meling kula, Pak Gareng. Piye kuwi? Meling kula ya. Heeh. Wah nyeluke ya. Sampan mesti nyepelek. Sampe diceluk piye, Pak? Ya. Masya Allah, rupamu kayak super tetra ngono ya. Celuk iya. Ha nek Mas Gareng ki celuk iya, pahno apik. Pantes. Ya ki maksudnya aku ki wayahe diruqyah ngono lho. Oh ya Ya alhamdulillah. jara Oh, kaya. ruqyah itu pembersihan Loh, jasa Lah dia ya kok. ya bersih kok. langge resik. Pikirane resik kok. Resik, Pak. Kula niku sembarang resik, Pak. Nang omah lurane apa-apa diadol kabeh san. Mas aku kok ya. Aku diuling kali bojoku. Sampeyan Iki ya edukasi lah. Contoh sampeyan diweling bojomu. diuling bojoku. Mulane ngantek saiki aku ora tau duwe pulsa. Lho, Bar geger karo bojoku wau. geger piye? Masalahnya itu apa? Masalah yo ki mau dadi Saiki ning pagelaran lho, kowe kok curhat lho. mboten, Pak. Niki Ning genahno. edukasi, Pak. Engko tak omongi lek wis kleru. Iki kan marak penipuan lewat nomor HP. Heeh. Lah, aku iki digawani dhuwit bojoku nyondang tuku pulsa. Loh, Dinggo ngisi data. masalah wis duwe dhuwit to bojomu. Duwe. Lah diomongkan sadurunge diomongi aja gampang ngowahi nomor ning gone wong liya. Iya Oh, Iku no. no. bahaya. Lah aku iki tuku pulsa, Pak. Nah terus. Tuku pulsa lah kok karo bakule tekoni. Niki nomere pinten? Ora tak wehi lho, wong liya. Bahaya iki aku ya. Akhire tak wehne nomere tanggoku. Nah terus. Ngantek saiki nomere pulsane ra mlebu ning nggonku. Padahal semua bayar. Wis tak bayar lho, Pak, 100.000 lho. Sik iki tuk awak klitik iki sing pekok sapa? Bakule apa sapa iki? Piye-piye. Genahno. Kula kok urung enok to. Deke tuku pulsa. Saiki lak marak penipuan lewat Penipuan nomor aja HP. gampang ngawehi nomor wong. Wong. Bahaya. Bahaya. Lah aku tuku nomor tuku pulsa ning gone counter, Pak. Lah karo bakule ditekoni. Nggih. Nomere pinten? Nomor napa? Nomor telepon. Wah, bahaya iki aku ya. Wedimu lek ngapusi. Ngapusi, Pak. Wediku lek ngapusi to. Akhire tak wehi nomere tanggoku. Terus Akhire nganti saiki ra mlebu pulsane ning nggonku. Ki jane sing kapusan kowe apa bakule jane? sik ta. Sing dimaksud bakule kuwi nyuwun nomormu ki arep diseni pulsamu. Ora kenal kok tak wehi nomorku. Penipuan iki. 24 nek bocah pekok ya niki. Wis iki. Maksudnya iki kowe iki diomi bojomu aja mbok wehke nomormu nggone sapa wae. Lah iya. Lah kok bakule teko nomor teleponku. Ki berarti ape ngapusi aku iki. Lah kowe tuku pulsa apa ora? Tuku. Lah nomormu ndi? Lho, ora tak wehne lho. Wong liya iki kok. Sik. Penipuan iki, Ngene lho. Bos. Sing dimaksud kowe iki lek mau ngowahi nomor ki disaring, ngono lho. Loh,
Iki jane nomor apa santen lho disaling barang. Maksudnya ki nomormu ya ta? Heeh. Dijaluk karo sing duwe konter. Aku ora kenal. Kowe kan tuku pulsa. Tuku Mas Gereng. Weh, nomormu. Ora kenal lho, penipuan lho. Oh, berarti padha karo aku iki mau lagi iki mau no. Ya apa? Lah aku arepe mangan pecel to. Ah. Bakule ya muni kok. Piye? Pedes, Mas. Urung aku ya ngono. Lah ya apa? Mangan urung tekoke pedes aku ngono. Ki geger aku mrimo. Kita bakal pecel ki sing dodol pulsa iki kita. Kowe iki ya Kowe kocrok kaya. ora mendung. Maksude kowe iki ditarik kowe seneng pedes karo ora iki pilih ndi ngono lho. Lah ora muni ngono, tekoke langsung pedes, Mas. Aku ya omong urung aku ngono. Ngene bakule panganen karo. Jenengan melu emosi ki piye? Lah piye wong Mula ngene lho, tahun Mas. kaya Kudu. ngene kok sik angel. Sawe ngguyu awakmu lho. Apa? Pak Nur Kolis. Pak Nur Hadi. Ngomong Pak Nur Kolis kok. Beliaunya itu punya saudara. Wong karo awake dhewe iki wis kaya emas. Loh ya Lah, betul iya. toh. Pak Nur Hadi itu beliaunya itu jiwanya itu Membudaya. budaya. Ah. Deloken Bapak Dewan. Iya. Oh, mbiyen ya bal-balan karo awake dhewe Provinsi. barang. Loh, DPR RI. RI no le Pak Nur Hadi. Biyen lak ngastono provinsi terus pindah ning RI. Ora tahu. Loh, Biyen ki malah budale komodin. Kowe kok tak suwap lho. Anu Pak Nur Hadi ngomongin. Langsung. Tapi minta sawab, Bos. Oh ngono. Karena beliau-beliau yang lenggah, Mbak Lurah, makasih Mbak Lurah. mudah-mudahan Mbak Lurah. sawab dari Lho pejabat-pejabat iya no, ini iya no. bisa tumurun wonten warga agung masyarakat Jati. Nggih. Sapa ngerti bocah cilik-cilik ngene iki Ah. nunggoni wayang iso dadi dinas kebudayaan dan pariwisata. Lho iya no pengamat budaya. Iya tok, sapa iki cah cilik ngono kae? Delok ning nganding son, iso duwe borek son gedhe. Oh iso duwe son pung ngono kae. Nah, Sing boanteran ngono kae. Ngono kae lho. iki lho Pak. Oh, Dadi aja nyawang, sapa ngerti cah cilik-cilik sing lenggah ning ngesor ning gone aspalan sok nek gedhe iso dadi menteri perhubungan kan. Lah iya, soalnya laku jantrane wong kuwi ora enek sing ngeruh. Mergo didelok saka polahe lan apa yang menjadi kondisi situasinya. Oh dadi saka logate Nggih. situasine wis iso Nggih, lho, Mas. gedhek kowe. Nggih no, anak kula niku nggih, Heeh. kecilik niku dolanan bal tenis, Pak. Waduh. Sapa ngerti sok dadi bandar GI? Amin. Paling tidak ki anak kok. pelolahragawan ngono. Olahraga tenis. Lah ya, Olahraga. golek bal. Karena ini kita mensosialisasikan Narkoba, Pak. narkoba. Heeh. Dilangi narkoba. Itu yang harus kita berantas. Iya no, ini pembelajaran edukasi buat warga masyarakat. Betul. Nggih. Sing urung ngerti ben padha ngerti. Nggih. Intinya narkoba iki aja nganti kita terjerat itulah. Kula niki diwenehi pramen Heeh. sekedhik tentang kehidupan rumah tangga yang anaknya harus kita rehabilitasi, Oh, ngono. harus kita arahkan. Iya no diarahkan. Oke, niki Maksudnya anake wis kenek. lho, niki dalam Kenek Pak anake. Anake wis kenek ngono. Kenek. sako, Pak, sako, Pak. Sako. Garu. Sako itu pun kecanduan, Pak. Lah iya iya, maksudnya anake sapa iki? Kluthukno. Oh. Niki raine lak kaya pil to. Oh, kowe butuh ibu ora? Nggih, butuh ibu, Pak. Nggih. Ibuke sing rada gedhe, Pak. Nah, Krisnya wae, Krisnya ning tak suwun alon-alon ya siap, sahabat Gus. siap, Bos, Ah. siap, siap. Ah. Nih, butuh ibu. Nah, Walah ngono dadak njaluk gandeng. Ya, Iki tahu, aku ya terima kasih karo Krisnya lho. pripun? Cah bagus iki kan piantun udanamu. Nggih, Dadi bengi aku iki wayangan, nggih. bintang tamune Joklitik Jokluduk dhek jam 4 isuk wis ledang. Teman. Warga masyarakat udanamu mangke saksikanlah kula. Karo gawe ben. Lah ini karena Kayak sing lanang iki nggawa apa nggawa ompreng tutuki teng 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 sing woro-woro ya kene. Ngono eli ya manut ya lho. Bapak, Masa? bapak ibu. Anu to cara Angke dalu saksikanlah kula. Ngono lho. Ledang. Ledang. Rame ngono lho. Ledang rek cara mbiyen kan ledang. Saiki ora pati enek to. Iya, iya. Saiki eneke kan publikasi to. Iya. Awakmu dadi ibuke ya, Mbak. Ini kok ya wajan karo Aku sotil. bapake, kowe anake. Heeh. Iki Mas, oi. menceritakan Kok rumah enak tangga. ayu. Nggih. Bapake ganteng, anake kok koyo ngono.
tok maning biyen nyidam budeng ngono lho. Kowe aja nyalahke anakmu lho. Lah teng napa? Terus ya aja benerke aku peh umpama disawang ki apik parupane. Heeh. Ki elek kira-kira engko gekek sampean ora karo aku. Masane nek karo tangga. Ya pancen biyen aku pas lahir iki dek pas karo Suwardi Panut biyen. Kowe kok ya sing kelingan kuwi to. Goblok. Panut iki bakul kirik lho. Ayo. Lha bocah ora cethoke sahabate Agus Kibot to. Duduk. Coba ki anu, sik dibungkus ketoprak apa ludruk? Lodruk iki, lodruk. Ha iki edukasi lho. Nggih, lodruk. Campur bahasa Indonesia kene. Nggih, Yo, apa Kartika Jaya? Sampeyan kudu rasa. Oh, alah urip. Cara ludruk bebas, Kris. Isuk sore kok kaya ngene yo, alah. Pakmu, apa kuwi pakmu? Sone njajah sih. Tak kira lek mbledos apane ngono. Hadirin yang berbahagia. Pada malam hari ini di Desa Jati akan menggelar satu buah cerita anak menuju kebaikan. Pemeran pada malam hari ini Cak Jokritik akan menjadi Sujito. Heeh, Jenenge Sujito. Jane apike Mujito ngono apike. Sujito akan diperankan oleh Cak Jokritik. Ning Blewuk akan diperankan oleh Ning Krisnia. Dan kita beritahu pada malam hari ini, Ludruk Cakra Budaya Indonesia akan mendadakan sebuah artis kenamaan Jawa Timur, Cak Jo Kluduk, yang akan menjaga toilet malam hari ini. Sok bintang tamu nyentor WC. Ya ora apa-apa to sekali tempo kaya. Yang akan menjadi anak dari Bapak Sujito dan Yu Blewuk. Jenengku sapa? Alexandru. Kayak kiri kohling lho. Ora apa-apa kaya. Bagaimana ringkas cerita pada malam hari ini? Yuk kita saksikan bersama-sama. Ludruk Cakra Budaya dengan mengambil sebuah cerita anak menuju kebaikan. Saksikan beramai-ramai. Yo. Walah, anak siji kok ora tau mulih. Jane parane nyandi ngono lho. Hop. Ya jalne. Yang apa? Kau wemblah kaya uyo jaran nih. Ora apa-apa ngiras pantes keramas to. Iya. Wek sapa iku? Yang krek layakno ra uli-ulian we. Terus Nah, le. Nah, nek iki rada apik raketang remason tok ya ngene iki. basane bebas ki sehari-hari iki. Kaya lek arep budal ledang mau lho. Ya. Walah, anak siji wis rupane kaya ngono ora tau mulih. Ngentekne ati ae. Jane parane nandi bendina ora tau mulih. Mulai-mulai njaluk duit, mulai-mulai njaluk duit. Ra diwehi ngamuk. Wo. Apa to pakmu? Kowe nyeluk sapa to? Blewuk lho. Hah? Ayo kudune ble ngono kok. Ayo ra penak to. Aku mak teratap lho ki muni mbuline ki. lho. Dan wo ki bocah cilik ya. Wo, kok ngendi wo? Lah kepenak. Oh, cah wedok cilik. Nah. Walah tak kira lek liyane. Oh, contongmu. Blewuk. Apa pakmu? Rene tak kandhani. Pakmu. Lelo.
apa kon niku gak iso ngarano anakmu? Lah ya wis tak omongi to. Lek mulih aja bengi-bengi lah kok malah isu. Mulih. Aku diceluk ambek kami tuwa. Jare anakmu saiki grombolane wis ora karo grombolan arek sing apik-apik. Mosok to Pakmu? Ya apa sih kon niku, Dik? Omah padahal yo ketoke ngalim, ketoke meneng lho. Kudune kon niku iso ndidik anakmu, iso ngarano anakmu ya apa anakmu iso apik. So, yen ana apik anakmu awake dhewe ya ketut apik. Wis tak kandhani, aja nakal-nakal. Mulih aja bengi-bengi lah kok malah isu. Anakmu Karpil ning ndi saiki? Lah mbok saiki nendi? Karpil iki mbiyen tak kandhani lho. Cita jenenge sapa? Karpil. Mau Alek lho. Oh jarene Alek kok ganti-ganti to anake. Padanane lho. Gantinen, aja Karpil. Apa? Lili. Kuwi sandal yo. Sandal. Ora lho, Alek. Lah kuwi wis ora gelem kok. Oh, tapi jiwane jiwa sandal lho ya ora apa-apa. Dik, Apa Kang Mas? Alek nduk ndi gak ketok? Dolan endi kae mau? Mau njaluk duit? Tak kei 50 ra gelem njaluke 200. Kon wis tak kandhani aja mbok ujo anakmu. Lah aku ki mboke ora lek ra dikeki nesu. Wis ngerti yen kon iku mboke mosok Lek gendane. ini iki piye? Aku ora yo mesakne karo anakku. Aja mbok tutuki iku nek utah ya apa iku? Ora apa-apa tuh Pakmu. Mboke ketoke bal ngombe jamu galian ngosek. Ke sapa kae penonton kok omongke sapa kae? Lah yo urung wayahe. Apa Pakmu? Mbok Piye? kate ya apa, anakmu tetep di dalam pengawasanku. Nganti engko anakmu kena kasus sing wirang aku ambek sampean. Betul Pakmu. Saiki Alek nduk ndi? Mau ora roh aku Pakmu, metu bocah. Yen nganti Alek engko teko nduk omah kene. Kate ndak kandhani gak kena tak ajar. Aja nemen-nemen to Pakmu. Aja mbok ewangi. Aku sing brojone lho Pakmu, aja nemen-nemen. Gak ngurus. Aja nemen-nemen kuwi anakku Pakmu. Kon dadi wong wedok gak iso bimbing anakmu. Kuwi anakku, aja nemen-nemen lek ngajar anakmu. Masa dandan ngene kaya jandu ta sing. Persis. Alek, Dalem, Pak. ayo rene. Ayo rene. Le, cah bagus. Sampe kok ngendi to, Le? Tak goleki ket mau bar njaluk duit kok wis ilang. Iki sapa to iki? Lah. Roh. Sapa? Oh, ibu. Dik, Saja eko ana perlu. Kuwi mbokmu lho Iki kaya. boe. Dik, kon niku kate omong apa ambek anakmu iku? Mah, Aku lek wis ketemu anakku mesakne lho Kang Mas. Kon lak wis tak kandhani sik aja mbok lem. Aja mbok apiki. Anakmu iku kleru. Aku lek wis enek anakku, atiku wis runtuh Kang Mas. Mesakne lek arep tak seneni. aku ya sayang karo sampean, Bu. Mosok. Ancene bojoku ku glagas anjene. Loh, jenenge sayang karo anak yo. Anak iki gak Anak ki apa-apa, gak Rek. apa-apa. Ayo gak apa-apa aku wis pirang-pirangane dino gak mbok cis. Walik sing ngecis iki kok. Ya apa iki? Alek, ngene Lek. Ayo. Apa, Pak? Kon saiki ndak takoni. Nggih. Kon wingi dinehi dit bukmu 1,5 juta. Kon nggih apa? Latihan ben-benan, Pak. Loh, tenan to Pakmu? Bener to, latihan. Kon isuk njaluk 1,5 juta. Damel ben-benan, Pak. Sore kon bali meneh. Nggih, Njaluk dhuwit 500 kon nggih apa? ben-benan, Pak. Loh, delok Kula saniki bener to pun Pakmu. latihan kalih kanca-kanca kampung Karang Taruna, kula saniki ben-benan, Pak. Kon ben-benan. Nggih. Bapak nampa surat saka Kapolsek. Kapolsek. Kapolsek.
Ayo. Kapolsek. Bapak nomor surat. Kuwi arep muni kaplok-sek ta. Kaos ploslek. Kapolsek. Kapolsek, Pak. Polisi sektor. Nah. Kan jaguyu kan. Iki nyambut gawe gak guyon rek. Nggih, Pak, tapi kula niku saestu, Pak. Kula niku kula damel latihan ben-benan. Kon jok ngapusi lho kon. Mboten saestu. Bapak entuk WA. Ndi HP kumu? Ndi. Hi, pancen. Bapak entuk WA, sesuk kon kudu ngadep ndok kepala sekolah. Lah nggih niki kula benjing gladi bersih kagem perpisahan, Pak. Lho. Perpisahan apa? Teng sekolahan, disnatalis. Kate apa kon? Ben-benan, Pak. Disnatalis ulang tahun rek. Lah nggih. Perpisahan ya perpisahan. Lah nggih ulang tahun. Ketok ngapusi kon, Kon ketok ngapusi. Kene. Lah nggih Pak, ulang tahun nih kepala sekolah kali perpisahan ngoten lho, Pak. Ora. Kon njaluk duwe ibumu. Ternyata kon semayanan ambek kanca-kancamu. Mboten, Pak. Bapak iki elek di mata masyarakat RT lho, Le. Nggih, Pak, kula RT lho. Nggih. Bapak yo kusuk, tawaduk, tawakal. Kula ngapunten saestu, Pak. Nganti kon nyoreng jenenge bapak isin. Iku sing diarani pekat penyakit masyarakat. Kok nganti kon dolanan obat-obatan, he? Kok Aja enak aja dianu. Aja Pakmu. aja mbalem. Anakmu salah. Aja Pakmu, aja mesane aja nemen-nemen Pakmu. Aja nemen-nemen. Pak Ejo galak. Kon rasane. Aja nemen-nemen Pakmu ya. Bapak ki wis nyambut gawe, sikil gawe sirah, sirah gawe sikil. Hah? Akrobat. Gak ngerti rekosane bapak nganti peres keringet. Ibumu ming nampa duit tok, ora ngerti urung nak. Urung ini kok dus iki jarine apa to? Lancang. Ketok dulure Sujiyato. Elek rene. Pak, Elek rene. Nggih, Pak. Kon wiwit dina iki wis gawe wirange bapak. Ayo kowe no. Kon bojo yo gak iso ngelekno anakmu. Aku lek anakku wis njaluk aku ora iso ngomong apa-apa Pakmu. Nek gak iso ngomong apa-apa lambemu mingkem. Masane aku dipingkem terus dilakban. Jok omong ae kon. Bene to jane wong wedok ya pancen kakek ngomong nek ngomong piye. Kon ngomong sesuk meteng kon. Saiki wis meteng. Ayo. Duit turane wingi ndi sing mbok jalukno ibumu? Kula damel ben-benan, Pak. Ngapusi kowe. Kowe ora ben-benan. Kowe ora ben-benan, he? Kowe ngapusi, Pak. Ngapusi, Bapak. Kowe ngapusi, Bapak, he? Ngapusi, Bapak. Kowe omong Bapak, ayo ngono kuwi apa, he? Mbok kira Bapak ra isin. Aja mbok ewangi. Wis Pakmu, aku iso kepeo-peo Pakmu nek anakmu mau ngono nek Pakmu. Kowe omong wis. Bapak rung nyenggel Mas. wis. Ya apa? Aku dadi bapake, Mas. Hah? Bapake Oh. loro ya, Mas. Cara salin dapuan to. Nggih, Pak Galeng. Oh, lodrok yo gawe pil barang. Angsal nggih, Pak Galeng nggih. Oleh. Wong yo karakter iki sapa ngerti kowe iso Mas. berkarakter norno. Oh iya. Sampeyan bapake aku iki ibuke. Jakete. Kowe kerjane jaketan apa dandan kura-kura ninja? Oh. Yo. Anake we. Anake we. Mboke. Bapake aku. Mama, Iya. Kok metu sik iki? Sayangku. Mas. Metu. Iya sayangku. bapak ning ndi, Mah? Bapakmu mbok kayak mau sing minggat yang ndi kayak mau. Bapak ngisi-ngisine aku, Mah. Kok metu sik lagi? Piye. Bapak nukokne sepeda motor aku mbiyen janjine gawe apa? Nyole, iki sepeda motor kanggo awakmu kuliah. Saiki aku diisin-isin ambek kanca-kancaku, Mah. Motorku dijaluk bapak. Jare wis digadekno. Lah bapakmu lho ngekeki aku duit 400. Mosok dijaluk 500 aku toro kok ngendi? Bapak malah njaluk Oh, jaluk tambah. Terus aku toro kok ngendi golek duit endi? pedaku yo dijaluk bapak. Kan Aku lho mosok kalung
Berarti bapak iki wis main-main karo keluarga mah. Kurang ajar iki ngentek-ngentekne duit bapakmu. Iki nek bapak ora ndang diatasi utawa dilapor niki bayar. Heeh, selak ngentek-ngentek ngene iki. Bapak ki main gak seneng. Heeh. Bapak kuwi ngombe yo gak seneng. Heeh, terus. Tapi aku ngerti bapak ki saiki gumbulane ambek wong-wong sing ora genah mah. Oh, ngombe-ngombe ngono kae. Ora seneng. Apa? Angger saiki nek Didi nggawanane iki gegeman kaya putih-putih kae mah. Apa kuwi? Kene nganti rene mah. Heeh. Aku wis gedhi. Heeh. Kok nek ayah nesu, Heeh. aku ning sandingmu mah. Oke. Ganti ceritane San. Mama. Ayah. Sampeyan kok ngendi, duit montene, montore anakmu motor mo. Nggih apa bendina mulai mek gor isuk tok. Kowe iki ujug-ujug kok nesu iki lho nyapo. Lha wong awakmu ki lho montore anakmu modal. Terus sampeyan njaluk duit aku 400, njaluk duit 500. Terus aku taro kok ngendi? Duite parane endi? Sing ngedol ki sapa? Lah wong sampeyan. Mek tak gadekne. Lah para padha ae. Ngene lho. Kowe iki lho urung-urung kok nesu iki lho ya Lanang nyapo. kaya ngono diajar nek cara. Lanang kaya ngono ku lho. Tapi aku ya kudu menang. Loh, aku ki lho ya wong wedok. Loh, wani dipek kowe. Wani aku masane lho wani. Ah. Apa lek? Kowe wani gedhe iki. Masane ra wani. Kowe lek wani karo aku, kowe tak Nyapa? Ndang. Ndang nyapa? kowe tak Nyapa? Apa nyapa? tak sayang, tak sayang. Apa nyapa? Tak sayang. Loh. Mama. Mama. Apa nak? Iki neh teko. Delok. Wah. Mah, Apa? konsumsi iki. Jelas konsumsi. Ribate abang. Tabu malah kak ngono ki. Ya aku konsumsi didih. Delok iki, Mah. Delok iki. Abang. Wah, Piye? Mah, Heeh. jelas bapak iki konsumsi, Mah. Delok lagak-lagane jelas bapak iki konsumsi. Pak. Aku ki generasimu, Pak. Aku sing iso nata masa depan rumah tanggaku besok. Oh iya. Kuwi gumantung saka dukungane bapak. Delok. Potone abang, Mah. Abang. Jelas berarti bapak ngonsumsi. ki konsumsi, Mah. Ora iso dadi contoh. Kenek ditengeri angger mripat abang. Doi. Oh, Masa? Delok. Engko mulai kok kene motoku mendulu. Mbok dridah-dridah. bapak duit sing dek iki mbok gadekke pedal motor ndi? Ayo. Ning ndi? Lho, ya tak nggo dolan lho. Aku wae bayar kuliah, Pak. Ya golek dhewe. Ora iso. Bapak sing nyambut gawe, ibu sing nyambut gawe. Lah iya. Bapak aja ngisi-ngisi rumah tangga. Ayo aja ngisi dadi wong lanang. Yang ngono bisa Ayo piye? dadi bapak ki urung anu. Bapak apa? Nonton sing apik. Kok Ora kowe, kaya. bapak? Ayo ora kaya. Yen paten bapak kowe. Ojo dadi bapakku. Kowe migrat saka omahku, Pak. Ngene lho, Cuk. Bapak ayo bahasa Jepang ki piye to? Waktu nyemataku Aku. Wih. Piye to? Piye kowe lho? Ngono iki nonyo iki ngenteni aku ndangak ngene lho. Lho langsung moto mbok papak. Tapi api lho fragmen iki mau pas lho. Kowe iso kaya ketutu tenan lho kowe. Pancen ketenyu tenan lho. Kowe actionmu apik lho kowe mau. Apa enek mripat dadi plotek-plotek iki. Loh, Ya kuwi tes. Timbang kowe nang dokter bayar. loh. Abang dhewe iso ngetes lho. Lah abang iki lho. Lah abang iki lho. Lah abang. Ya. Kelirumu ya. Aku. Tapi lan yo apik to iki. Iki sesuk diajak sosialisasi Heeh. untuk mengedukasikan Iya. bagaimana masyarakat generasi muda itu tidak Lodrok iki lek apik karo Pak
Pak Lho, Joko Hadi. karo Pak Pak Yusuf. ya Pak Yusuf. Nah. Heeh, arep dijak mubeng. Iki Nah, sok ludruk anggarane nek apik. anggarane ludruk. Heeh. Kok ngangge anggaran to? Mungkin. Dijak mubeng tok ora nandi-nandi. Mungkin dah. Nggih, ning mubeng dianggarkan, Pak. Heeh. Ki sesuk 50 juta. Oke, gimana iki. Tenan, Mergo iki pusat iki. Nah, kingko 10 titik Ya. dinggi operasional soundman Son. panggung Ya. kuwi 20 juta. Sik selawe apik kuwi. 20 ku wong telu. Wong telu pas. Wong telu. Ah kingko terus dinggi akomodasi Ya. koyok pengrawit dan lain sebagainya ki 15 juta. Sik 10 juta pas. 10. 3 juta, 3 juta, 3 juta. Lah engko kostume 3 juta. Sik Karek 6 juta ra apa-apa, Pak. Nah. 2 juta pas. Lah engko terus mari ngono konsumsine yoga kabeh kuwi enteke sekitar 1,5 juta. 1,5 berarti sik 3,5 ra apa-apa wis. 3,5 to. Lah Oh, 3,5 kingko nggih nyewa kostum Heeh. ki 2,5. Sik 1.000 ra apa-apa wis. 300-an lah pokoknya wis. Apa-apa 1000 engko dingge nukokke solare genset kuwi 500. Heeh. Lah karek 500 terus kebagian Wis piro? ra apa-apa sing penting enek lah. Adi loyal. Sosialisasi narkoba 150-an ra apa-apa. Nah, engko 500 engko sik dipotong meneh. Sing tukang nata gamelan 350. Heeh, karek 150. Karek 150. 50-an ya? Heeh. Piye? Ra apa-apa wis. Lah 150 engko nggih nyumbang. Lho sik. Kuwi nggih nyumbang parkir miskin kuwi. Ah kuwi 100. Sik 50. Karek 50 lho. Heeh. Berarti 12.000 ya. Iya. Wis rapo. Sanu ya. Aku tak rasa melu ya. Lah Yo apa? ora aku yo. Mosok 15.000 engko Lah motoku. iya. Mosok 15.000 engko motoku mbok plotak-plotok iki. Satu. Ora apa-apa timbang dokter nglototne moto bayar kok ya Nah, Mas aku. ben ora kena kuahanan sing kaya ngene iki, mula awake dhewe apike nyuwun pirsa marang piyai-piyai sing berkompeten.